Bagaimana kita mampu ngempet awake supaya gak nglarani wong liya, iku ganjarane imbang kabeh sedekah ngatone duit. Bagi kita-kita yang lemah, lha duit orang duwe. Awake dhewe kuwi lek pas pedahan, pas nyupir neng dalan, iku nek ana ibu-ibu ning ngarep numpak peda, kok moro-moro menggok nganan padahal ritinge ngiwa, iku sing tenang, sing santai. Bahkan Kanjeng Nabi ae dawuhe, ana awwalu may yaftahu babal jannah. Aku ki wong pertama kali buka lawang surga. Faraitu imra'atan tubadiruni fa aqulu laha malaki man anti. Malaki man anti. Aku ki pertama kali buka lawang, moro-moro aku ndelok wong wedok mlebu gak pamit, ora salam, ora piye, mak sontul mlebu. Jadi lamun tok sampean mlaku tenang-tenang moro-moro disalib ibu-ibu kok kiwa, ya. Saman sing tenang. Wong Kanjeng Nabi mawon akhirnya nggih menyempatkan bertanya, "Malaki, mbok sampean ki nyapa? Kok iso kesusumen lho? Aku iki nabi. Aku ini nabi terbaik yang pernah diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Kok iso mok salib iku piye? Man anti, sampean ki sapa?" Ternyata ana imraatun qa'adat ala aitamin li. Kula niku umat jenengan sing urip kula niku pun kuwangelan pol ngurusi bocah-bocah yatim kula. Sebabe anak kula cek cilik-cilik cek yatim, bapake moro-moro dipendet kalian Allah Subhanahu wa taala. Dados nek jenengan sakniki gadah yatim siji loro atau bahkan lebih, panjenengan sing tenang. Kanten potensi jenengan niku mlebu swarga luwih dhisik tinimbang Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lha nggih mboten namung sepindah Kanjeng Nabi dawuh ngoten niku. Kanjeng Nabi niku dawuh ana wa mu'atun saf'aul khaddaini kahataini fil jannah. Kok kleru. Ana wa mu'atun saf'aul khaddaini kahataini yaumal qiyamah. Aku sok dina kiamat iku paling cedhak iku kambek ibu-ibu yang di wajahnya sangat membekas gerutan-gerutan rasa payah, rasa susah mergo ngopeni bocah-bocah yatim. Ya mergo ngoten niku. Makane bapak kula niku nek enek santri alumni anggere ditakoki, "Nduk, le anakmu pira gangsal yai?" Mesti duka bapakne. Mboten mergo napa-napa, wedine bapak nggih ngeten iki. Moro-moro kadung anake akeh, bapake gak kerasan ning donya mergo sering diketaki ambek senguk. Akhirnya ibu repot sebabnya ngopeni bocah cilik akeh. Tapi ganjarannya pancen ya luar biasa tenan. Aku kambek wong wedok sing ketok kuwesel ngopeni bocah yatim itu sangat dekat besok dina kiamah. Yani imra'atun amat min zaujiha habasat nafsaha ala aitamin laha hatta banu hatta matu. Hatta banu hatta matu, seorang perempuan ya, imra'atun amat min zaujiha, ana sing lali aku, zatu mansibin wa jamal, seorang perempuan yang ditinggal mati oleh suaminya dalam posisi dia masih muda, berkarakter, tapi dia tidak mau untuk kemudian berpaling pada laki-laki lain, fokus ngurusi anak-anak sampai anaknya gede, sampai anaknya mati. Ya jarang ngoten niku, jarang. Masya Allah. Pancen pokoknya makanya kagem adik-adik sing yatim, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala ngateni sampean kabeh. Muga-muga sampean kabeh ditata kabeh Allah Subhanahu wa taala. Sampean sing tenang, pancen kabeh iki wis tatanane Allah taala. Kula tasih emot siiran. Nasyarul huda fin nasi asya yatima. Bagi adik-adik yatim sampean kudu cukup bangga ditakdir Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diutus untuk menunjukkan kita semua, untuk mengarahkan kita semua. Beliau hidup, bertumbuh, berkembang dalam kondisi yatim. Mugi-mugi sampean kabeh ditata oleh Allah Subhanahu wa taala. Wes, pokoke nggih sing gati ku ya bener kaya Pak Yudi mau, lek pancen iya lho ya, aku yo gak ngerti, aku yo tas kenal lho. Lek pancen yo gateni tenan, artine pancen yo gateni ku yo amek nyopo lho ya. Ngopeni yo ngetokne. Tepaknya lho Pak, apa Pak? Iya, makanya mau Gus Wahid langsung tahu, aku ya yatim lho Pak, langsung kok hubungannya kambek iya, sakitmu apa?
nalika Sayyidina Umar dawuh idza bakal yatim ihtazza arsyur rahman ihtazza li buqa'i buqa'i arsyur rahman idza bakal yatim ihtazza li buqa'i arsyur rahman. Nalika ana bocah yatim nangis niku arsy Allah Subhanahu wa taala heret Pak. Heret. Faqala Allah azza wa jalla malaikatihi ya malaikati man abka hadzal yatim alladzi ghayyabtu abahu fit turab. Malaikat delon, siapa yang membuat bocah yatim sing bapake wis kapendhem nangis kuwi sapa? Faqalu ya rabbana anta a'lam. Allah panjenengan langkung pirsa. Faqala Allah azza wa jalla ya malaikati ushhidukum anna man askatahu wa ardahu an urdiyahu yaumal qiyamah. Malaikat seksenono sapa wae sing iso ngeneng-ngeneng nangise bocah yatim kae mau, iso maremne bocah yatim mau, bakal kak maremne sesuk dina kiamah ana ngarsaku. Niku dawuh Allah Subhanahu wa taala. Makane fakana Umar idza ra'a yatiman masaha sahu wa atahu syai'a. Wa atahu syai'ane. Sing akhire dadi sunnah sampean anggere ndelok cah yatim mau usek bun-bunane. Iya tuh. Fakana Umar, makanya Sayyidina Umar ketika melihat anak yatim langsung ngusek-ngusek sirahe, tapi orang ngusek-ngusek tok blek. Wa atahu syai'an. Kemudian ada sesuatu yang ia berikan kepada anak yatim itu. Gimana foto kali riwayat Anas lah. Sahabat Anas ya meriwayatkan yang tipis-tipis kayak itu. Bedanya ya hanya jadi sahabat Anas niku malah mboten dawuh sahabat Anas, tapi riwayatnya dawuh Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ternyata idza bakal yatim niku saqatat dumu'uhu fi kaffir rahman. Nek bocah yatim niku nangis napa jenenge iki? Air mata. Loh ya air mata. Air matanya itu langsung jatuh di depan Allah Subhanahu wa taala. Dengan pertanyaan yang sama Allah kemudian bertanya, iki sapa sing gari nangis? Man abka hadzal yatim alladzi waraitu abahu tahta sara. Bedane mek ning kono. Alladzi waraitu abahu tahta sara. Iki sapa sing nangis ne bocah yatim iki? Padahal bapake wis kapendhem nang jero lemah. Man askatahu ardahu dakhalal jannah. Iku malah cepet iki. Man askatahu ardahu, sapa sing gelem ngeneng-ngeneng bocah kuwi, maremne bocah kuwi, ngopeni bocah kuwi aman mlebu surga. Niku nek ngomongne babagan bocah yatim. Tapi sebetulnya nuwun sewu nggih. Pancen kita sebagai orang Islam itu konsep dasar kita sebetulnya adalah berbagi. Konsep dasar kita adalah bagaimana kita ini menjadi pribadi yang kemudian bisa bermanfaat bagi orang lain. Kula niku sakjane nek kalih Gus Maki niku menang dua sisi. Gus Maki ku mek ketua PC dilalah santri Ploso. Kula niku anake Kiai Ploso, mboten kiai tapi kula. Anake Kiai Ploso ya pengurus PWNU. Dadi pancen nek cara Gus Maki mau kabeh MC-ne Syekhunal Kiram, Rabbi arwahina rada tersinggung kula. Pancen rada apa-apaan. Nggih, pancen nggih. Jadi Gus Maki itu mesti mendengar bahwa hari ini konsep yang dibangun oleh PWNU Jawa Timur adalah khairun nas anfa'uhum linnas. Itu memang konsep asli gawan wong Islam asli nih. Uang itu paling apik sopo, orang terbaik itu sopo di mata Allah Subhanahu wa taala. Ia yang paling bermanfaat bagi orang lain, yang paling punya potensi untuk kemudian bisa memberikan manfaat bagi orang lain. Niku sampean delok ning tafsir-tafsir, ning beberapa syarah-syarah hadis, ai bi ihsanin lahum bimalihi wa jahihi wa ilmihi. Wong sing paling bermanfaat bagi orang lain itu adalah yang paling berbuat baik bagi orang lain. Entah itu dengan ekonominya, dengan finansialnya, atau dengan kepangkatannya, atau dengan keilmuannya. Terserah. Kalau ngomong ngetok di bahasa Arab itu minder sampai MC nih. Cuman kulo niku nek orang ngerti dalile, kulo niku mboten iso omong, kulo niku mboten duwe cerita belas. Pancen kados dawuh Gus Maki wau, kulo niku duduk tukang pidato. Saya ini sama sekali bukan tukang pidato. Makanya jangan kulo dihapusi Pak Husyono rene jangan gregeten kulo kan. Apa mboten napa-napa, mboten napa-napa. Kulo nggih melu marem. Prinsip kulo mek arep cerita. Iki ngaji Pak ya. Dadi wong iku nek paling apik
munggui Allah Ta'ala itu kudu menjadi pribadi yang bermanfaat bagi orang lain, entah itu secara finansial, misalnya kayak Pak Yudi ini. Pak Yudi tujuannya nyambut gawe nyapa kok iso sampai kayak ngene merjoyone yo. Iki nek dige gaya-gayanan tok, iki masalah tok lho. Iki masalah tok tenan. Makanya konsep kaya, konsep sukses Islam itu adalah mentolabat dunia halalan. Tujuan utamanya apa? Harus ta'afufan anin nas. Ta'afufan anin nas. Artinya Pak Yudi dari awal bekerja membangun kerajaan bisnisnya itu awal tujuannya adalah ta'afufan anin nas. Sebisa mungkin tidak merepotkan orang lain. Orang ngemis mbek wong liya. Yang kedua adalah wasa'yan ala iyali. Bagaimana misalnya kayak putra-putrane, keluargane, ponaan-ponakane, misanan-misanane iki kabeh melu kopet. Bagaimana pendidikannya, kesehatannya semuanya terjamin. Kemudian konsep Islam membenarkan orang sukses adalah ketika wasa'yan lijari. Wasa'yan lijari. Bagaimana kesuksesan Mas Yudi benar-benar bisa dirasakan oleh uang minimal sak tembok. Minimal sak tembok. Itu tembok dari daerah jenenge. Tembok apa mau jenenge? Tembok Rejo. Tembok Sari apa tembok Rejo? Oh, tembok Rejo. Oh, pancen Rejo tenan ora iki? Duwe sono lho. Lah ya, oke. Loh, harus. Kalau man talabad dunya halalan, ta'affufan 'anin nas, wa sa'yan 'ala iyali, kemudian wa ta'attufan li jari, laqiyallahu wa wajhuhu kal qamar. Laqiyallahu wa wajhuhu kal qamar lailatal badr. Besok nalika dibahas oleh Allah Subhanahu wa taala padang deh, padang urusannya aman. Tapi nek sugih terus tinggi sugih-sugihan tok ngono yo masalah tenan lho, Pak. Tapi pancen Islam itu hakikatul amr, memang memerintahkan kita untuk sukses, Pak. Wong Islam iki hakikatul amr kudu sukses. Aku nggak ngerti mbiyen-mbiyen ceritane, kok wong Islam iku kok diwarai gak patek sukses dengan dalih qanaah lan neriman. Padahal mboten saged. Lah sakniki lho, sampean nate manakipan mboten? Mau koyo MC-ne koyo duwawa nyeritane jamaah Yasin, jamaah manakib, jamaah apa maneh mau. Aku gak paham mau. Iki MC jadi cerita apa? Lah wong pancen MC ini kudune iku ora nekakno kiai bengi iki, tapi nekakno penyanyi dangdut. Nadane lho koyo nadane penyanyi dangdut. Wong ngono to. Oke. Lah ngene niku. Nate manakiban. Lek mriki manakib sinten biasane? Syekh Abdul Qadir. Oh, sami berarti kalian Kediri. Syekh Abdul Qadir ini udah gue ma wasaltu ilallah bikasrati qiyamil lailin wa siyamin nahar. Aku iku iso teko derajat iki sama sekali bukan karena saya ini memperbanyak mujahadah di malam hari, wiridan di malam hari atau puasa di siang hari, walakin wasaltu ilallah bil karami wa tawadu'i wa salamatis sadr. Bil karami pertama apa? Al karam. Aku itu iso mencapai derajat ini pertama apa pertama? Al-karam, loman. Saiki nek wong Islami gak sukses, loman gawe apa? Loh ini anu nih Pak, niki ngaji nih. Kan kadang-kadang enek bocah cangkem ruwet ngomong-ngomong. Ono kiai, ono wong alim, ono sapa ae kemudian sukses. Delalah iso duwe perusahaan atau apa, wah kiai kedonyan gulmu cepot. Kiai ini kudu benar-benar keberadaannya bisa bermanfaat bagi banyak orang. Pertama mau loh bimalihi dhisik, kemudian bijahihi, baru biilmihi. Santri kudu sukses, santri ini harus sukses. Nek wong-wong masyarakat awam kemudian sambat neng kiai tidak mendapatkan solusi, kemudian sambat nang uang sing dudu santri, padahal al insan Abdul Ihsan, itu bahaya. Uang orang kenal pangeran, orang tahu sholat, omae wapi awakmu maklumi, enek uang salat bahkan setengah kiai rada alim omae api bentino rasani karepmu piye? Wi DPR wi ngalor ngidul di patwal mau jarne ae maklum pejabat, ono kiai di patwal mau rasani mek kiai lho kok mek piye? Wong kiai wajib menjadi penasihat utamanya para pejabat. Ya mek dhek ae dadi DPR gak tau sowan kiai. Ya mek DPR Banyuwangi lho. Ya akhir-akhir alhamdulillah mualaf deh. Ya ono pengajian gelem teko. Padahal asline pengajian ngene gregesi ya Pak deh. Gregesi. Lah iya. Piye?
Makanya kula nggih nyawa kan dituduh itu omah ini gede banget. Kula lho mungkin wong tahu delok omah gedene koyo ngene. Tapi kula langsung kelingan. Iki sing paling penting kudu gede syukure. Mergo apa? Kula wau ngaji hikam. Kula wau ngaji hikam. Sing kula waos wau niku hikam. Acuan hikam Ibnu Abbad itu rata-rata acuannya adalah Abil Hasan Asyadili rahimahullahu taala. Syekh Abdul Hasan niku natos dawuh, kulu min atyabit ta'am wasyrabu min aladzi syaraf wa namu ala auta'il firas wal basu al yanasiyab. Niki sampean tahu ku thariqah Syadiliyah apa? Nanti nggih. Nanti wonten thariqah jenenge thariqah Syadiliyah. Niku sing kagungan namine Abil Hasan Asyadili. Nggih. Syekh Abil Hasan Asyadili niku atos dawuh, kulu min atyabit ta'am. Santri-santri, kowe nek mangan usaha no mangan sing paling enak. Jajal. Saiki nek santri gak sukses kapan mangane enak? Wasyrabu min aladzi syarab. Wasyrabu min aladzi syarab. Nek ngombe ombeane sing enak, ngombe banyu putih. Wa namu ala auta'il firas. Kowe nek turu kasurmu sing enak sing empuk ala auta'il firas ing atase luweh empuke lemek. Coba. Iki nek sampe gak duwe dhuwit santri, lah kapan tukune kasur empuk? Wal basu aliyana siap, bajunya pakai baju terbaik. Bajunya pakai baju terbaik. Fa inna ahadakum idza fa'ala dzalik, fa inna ahadakum idza fa'ala dzalik wa qala alhamdulillah yastahiqu kullu udwin fihi lisyukri. Mergo wong santri wong Islam kok diparingi sukses be Allah Subhanahu wa taala, iso nglakoni kabeh mau, mangane enak, ngombene enak, turune penak, klambine apik. Kemudian dia ngomong alhamdulillah. Iku mulai bun-bunan sampai tekan delamaan kabeh siap sepakat alhamdulillah. Bikhilafi ma idza akala khubzal syair bil milhi. Kecuali ning omahe gak ono apa-apa kecuali lawuh uyah. Kitab nih. Niki kitab. Asli nih. Bikhilafi ma idza akala khubzal syair bil milhi. Wala bisa al abaah. Dek wis ning omah ku ana uyah, sarunge mek kuwi ngempir-ngempir. Klambine wis bedah kabeh, klambine putih tapi warnane wis ana coklat ireng, wis akeh pulaune. Kemudian wanama alal ardi, turu gak ana lemeke, gak ana kasure, ngecap kabeh, galer kabeh. Titik-titik angin duduk, titik-titik angin duduk. Wa syariba alma asakhin almalih, ombenane iku banyune wis anget gek rada asin mergo omahe cedhek pantai misalnya. Wa qala alhamdulillah fa innahu yaqulu dzalik wa indahu wa fi qalbihi ismi'zazun wa ba'du sukhtin ala maqdurillah. Wis panganane gak enak, klambine gak enak, omahe sempit. Dadi santri, mergo dadi santri kan tetep jiwane kudu tetep santri. Cangkeme moro-moro muni alhamdulillah. Tapi cangkeme muni alhamdulillah, atine ana ismi'zaz. Ismi'zaz niku nek bapakku nek marani grundel. Grundel. Apa ya? Grundel apa basa Banyuwangine gak ora. Sami. Wis juamahe tertib, mujahadahe tertib, dresane tertib, yasinan tertib, muslimatan tertib. Tapi situasi ekonominya seperti itu, mau lambene muni alhamdulillah, grundel tok atine. Wa ba'du sukhtin, dan ini bahaya. Wa ba'du sukhtin ala maqdurillah. Kemudian ada kekecewaan akan keputusan Allah Subhanahu wa taala, akan takdir Allah Subhanahu wa taala. Kudu iling fa innal ismi zas wasuhta yarjuhu fil ismi alal mutamatti bid dunya biyakinin. Sama delok nang kitab, sama delok nang Minahus Saniyah sing diwaca ambek Gus Wahim. Yakin ono kuwi, nek sampai gak ono wis ora usah nyeluk aku maneh, Pak. Mas yo enek yo ora usah nyeluk maneh. Nggih. Apapun yang terjadi, grundelmu lan kecewamu ambek keputusannya Allah Subhanahu wa taala, takdir Allah taala iku kabeh dosane ora imbang. Alaman tamatta bidunya biyakinin. Ora imbang kambek wong sing menikmati dunia secara mantep. Mergo apa? Fa inal mutamatti bidunya
qad fa'ala ma abahahu Allah subhanahu wa ta'ala. Mergo wong-wong sing menikmati dunia ini dengan cara yang benar, dia menghasilkan semua itu dengan benar, itu melakukan apa yang dihalalkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man kana indahu ismi'zazun wa bughdun wa suhtun, ismi'zazun wa suhtun qad fa'ala ma haramallahu subhanahu wa ta'ala. Tapi wong sing gelo kambek pepestane Allah subhanahu wa ta'ala iku jelas ngelakoni barang sing diharamne kambek Allah subhanahu wa ta'ala. Itulah kenapa kemudian santri-santri nahdiyin nahdiyat kabeh kudu sukses. Mugi-mugi panjenengan sedaya dipun gampilaken kali Allah subhanahu wa ta'ala. Saestu niku penting niku, penting. Wong kula niku nggih pripun nggih, kula niku dadi santri nggih, kula niku santri. Jadi kula niku kon masih kula mboten duwe, tapi kula kan macak melas moh kula. Kekhawatiran saya adalah, lho nggih saestu kekhawatiran saya adalah ketika saya tampil melas, kula wedine ibu-ibu sing duwe anak sing wayahe mondok gak gelem mondokane anake, mergo engko dibisiki anake. Le, wis tok aja mondok le, kowe engko nek mondok melas kaya kiai kae lho. Makanya aku wegah, mana aku tok gagah. Masih asline nggih ngewelu kula ya sutange pirang-pirang sembarang kalir. Tapi mboten penting, sebenarnya tok gagah. Teko wis mlewete. Lah nyapa? Lah, santri-santri alumni. Niki mriki niku kata alumni ploso nggih, kata alumni pundi-pundi kata. Sampeyan kudu ngerti, Imam Malik iki jelas. Inilah uhibbu an ara ahadan an amallahu alaihi nikmatahu wa la yura illa yura atharu. Aku ki gak seneng ndelok wong diparingi nikmat Allah Subhanahu wa taala kemudian tidak kelihatan, tidak diperlihatkan. Oke, kan enek nggih. Wong niku sugih tapi macak kire. Enten mboten? Lho iya. Lah tenan, enek wong sugih tapi macak kewere, melas. Dengan dalih macak sederhana. Padahal gak, dia macak sederhana tujuannya apa? Kan gak direpoti tangga-tanggane. Lek dhek ketok gua gah duwite pirang-pirang, rekeninge berkah kaya kakang kula Gus Zidni ngeten iki. Lek Gus Zidni niki nggih masyaallah. Niki kakang kula Gus Zidni. Lek niki bon. Nggih, saingane nggih dalem ngajeng niki. Lha saestu. Wong teng ploso niku enten istilah benteng Takeshi niku nggih daleme beliau ya. Tapi niki ketahui saya jenengan kalah nih. Sebab niki tembok Cina nih. Nggih, lho nggih. Loh, tapi apa masalahnya? Kenapa seperti itu? Karena kula nggih enggak duwe dulur gati kambek masyarakat kaya Gus Zidni. Dan Gus Zidni tidak pernah tampil melas mboten nate anggere ana mobil anyar dhisik dhewe. Maka beliau juga sangat siap untuk kemudian direpoti wong pirang-pirang. Maka ngaji, Pak. Sama ora patek ngaji kakean komentar. Lah, pancen ngono kuwi. Gus Zidni niku pun pintunya terbuka kecuali untuk saudara-saudaranya. Sebabnya dulur-dulure ya namrud kabeh. Lha nggih, sakniki nggih Mbah Kanjeng Nabi dawuh pripun? Saman pun kesel sampean. Lek pun sami-sami kesele. Lho mboten napa-napa, santai mawon. Mbah Kanjeng Nabi niku dawuh nggih. Niki sekedap malih. Mumpung aku iling masalahnya. Ya kira-kira Gus Zidni ini loh sumber inspirasi kita. Ahabun nas ilallah subhanahu wa ta'ala anfa'uhum linnas. Orang yang paling dicintai Allah subhanahu wa ta'ala itu wong sing paling bermanfaat bagi orang lain. Wa ahabbul a'mal ilallah subhanahu wa ta'ala surun tudkhiluhu ala qalbi muslim takshifu anhu kurbata. Amal yang paling disukai oleh Allah subhanahu wa ta'ala adalah kebahagiaan yang bisa kamu berikan kepada orang lain. Surun tudkhiluhu ala qalbi muslim takshifu anhu kurbata. Kira-kira piye keberadaan sampean kabeh iso nggarai bahagia wong liya, menjadi solusi bagi orang lain. Lah kakang kula niku termasuk benar-benar solusi, orangnya sangat membahagiakan. Yang kedua adalah watak dian hudaina, pintunya 24 jam terbuka. Nek ana tanggane utawa sapa kebelet utang, beliau selalu siap. Loh, tenan niku. Makanya Pak Yudi aja sampai kalah. Wong kakang kula niku lho, hampir semua waktunya dihabiskan untuk ngaji, masih siap seperti itu. Mas Yudi semua waktunya dihabiskan untuk bekerja, aja sampai kalah siap. Wa takshifu anhu daina wa tatrudu anhu ju'a. Nek pancen khol iki nyebabi wong-wong iku mangan enak, aja setahun pisan.
Ya ping pira lah, minimal kali ku 2 wulan pisan ngono lho. Nek pancen nyebabi wong-wong iku bahagia. Lho, ngeten nggih, ngeten. Mumpung kelingan nggih. Aku jane pengen mudun asli, tapi kalau sik mumpung kelingan, aku gampang kelingan lho. Ma min abdin razaqallahu subhanahu wa ta'ala summa bara walidayhi ila kana ma'i fil jannah. Ma min abdin razaqahullahu subhanahu wa ta'ala illa summa bara walidayhi illa kana ma'i fil jannah. Gak ono kawulane Allah subhanahu wa ta'ala diparingi rizki sing gampang ambek pangeran, kemudian rizki itu ya buat untuk berbakti kepada orang tuanya, kecuali aman sesuk nang ngarsane Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian ada sahabat matur, ilam yakun lahu walidan fama yaf'al ya Rasulullah, ilam yakun lahu walidan fama yaf'al ya Rasulullah. Kalau dia sudah tidak punya orang tua, apa yang bisa ia perbuat? Ya tasaddaq bi'it amit to'am wa biqiraatil Qur'an wa biddu'a. Ya tasaddaq bi'it amit to'am anhuma wa qiraatil Qur'an wa biddu'a. Nek pancen wong tuane iku wis sedo, maka yang bisa ia lakukan adalah mengumpulkan banyak orang untuk kemudian ia kasih makan, dia kasih sesuatu, kemudian dibacakan sesuatu, maca Quran apa-apa, mbuh Yasin, mbuh apa. Iqra'u Yasin ala mautakum, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awakmu ku aja sok-sokan moro-moro manut ambek kiai-kiai anyaran, moro-moro ngomong apa kuwi Yasinan gak ono dalile, apa kuwi khol gak ono dalile. Ono sing goblok iku kan mereka alumni gak jelas kuwi. Asline ono dalile, mek mbiyen iku wong mate hatam boyong. Lah sing dadi kiai modele kaya Gus Maki, malah dadi ketua PC. Ngono lho, Lah asline ono dalile, tapi wis gak penting. Dewi Gus Maki mau wong saiki ora patek butuh dalil, sok-sokan tok gaya-gayanan takok dalil. Artinya apa? Artinya ya tasaddaq anhuma. Ya tasaddaq anhuma. Niki yang sebae Mas sapa Mas Yudi, Pak Husni, Pak Haji Husni sampun mboten wonten. Kemudian diadakan acara seperti ini. Pun ono dalile, pun bener nih. Lah nek iki dilakoni 2 wulan pisan kan ya berarti ya luar biasa to. Mesine ngono to, Mbak? Nggih. Ngono lho, Mbak. Maksud kuwi ngono kuwi. Lah kadang ini Pak masalahnya. Ono anak kuwi gak sempat berbakti kepada orang tuanya ketika orang tuanya masih hidup. Ono apa? Loh, enten mboten? Utawa malah zaman wong tuane enek nakal ra karuan. Enek apa? Makanya Rasulullah dawuh, inna rajul la yamutu walidahu wa huwa akun. Ana wong kuwi wong tuane wis mati padahal posisine dhek iku jek napa nggih, ya gampangane urung sempat madeni lah, bahkan cenderung ngrusuhi, durhaka, cenderung ngrusuhi, cenderung gudo, cenderung nglarakne atine wong tuwa. Tapi napa? Fayad'ullaha subhanahu wa ta'ala lahuma min ba'dihima. Ketika orang tuanya sudah enggak ada, delalah hatine kebuka, moro-moro gelem ndongakne wong tuwa, padahal wong tuane wis gak enek. Fayaktubuhullahu minal barin. Anak yang durhaka ini tadi kemudian dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala didadekno termasuk golongane wong sing bekti nang wong tuwa. Makane jenengan sukses sosek lho. Mergo lek gak sukses, kowe ngeholi wong tuamu tok eman kowe. Lah lek ngeten iki kan cowok kula tagih wong wulan pisan ngadakne kol kan rada pede nih. Pede, Pak? Nggih. Tapi ora usah nekane aku. Nah, kira jenengan. Yo, ala kon wis. Nang ngoten niku. Artinya awake dhewe niku sakjane kabeh niku pun enten kitabe. Dan kitab kita semuanya mengarahkan kita kepada 2 hal. Yang pertama adalah bagaimana kita benar-benar bisa ibadah ubudiyah datang Allah Subhanahu wa taala saapi-apike. Ping pindho bagaimana kita ini benar-benar keberadaan kita adalah sebagai solusi bagi orang lain. Mane mugi-mugi sedaya mawon panjenengan dipun gampelaken kalih Allah Subhanahu wa taala. Cara sing wong Islam sak tembok cara sing sugih ora Pak Yudi tok kan Islam ya gagah tenan. Lho iya apa? Lho iya apa? Tenan, gagah tenan. Oh sendahno makmure ketua PC-ne. Lha ngene ta? Lengke. Masyaallah. Mugi-mugi sedaya sing dikagungani kalih Pak Yudi sak keluarga niki estu-estu barokah. Nggih, niku masalah mboten barokah niku nggih bahaya. Tapi lek ningali cita-cita lan harapane kula kinten nggih mugi-mugi lah, mugi-mugi. Pun nggih, kula nggih pun mulai kesel. Insyaallah. Tapi kula seneng, kula panggih niki seneng ya wis pokoke cerita-cerita ngoten tok kula seneng. Kula demen. Lan ngene iki ya anu Mas, hal-hal seperti ini pada akhirnya jenengan terus nih.
niki yo lawak maneh lamun toh Pak Husni luar biasa keistimewaane kemudian diteruskan oleh orang tua sampean moro-moro mandek neng sampean iki ya bahaya, iki ya bahaya, bahaya. Makanya kayak sampean ini ya penting paham betul bahwa sampean harus benar-benar menjadi anak yang pinter, sampean kudu benar-benar jadi anak yang baik yang kemudian bisa bermanfaat bagi nusa dan bangsa. Coba bahasanya tukang pidato padahal kalau gak paham nusa ki apa, ma huwa nusa wa ma adraka ma nusa. Nusa niku menapa? Kula ngertos kula nusia, kula ngertos nusa kula sebab tempatnya paham. Lek bangsa niku ngerti kula, bangsa adalah tempat di mana kita dilahirkan dan gimana kita berbuat dan beribadah dan kemudian tempat di mana kita dikebumikan. Itu adalah bangsa yang harus kita jaga selama-lamanya. Jadi semoga kula namung ngoten niku. Lah pahlawan niku pas hari pahlawan to, Pak. Pas hari pahlawan terus diomongi Gus niki pas hari pahlawan, ngomongnya pahlawan. Terus wae ana ceritane resolusi jihad. Sapa mau pidato resolusi jihad? Ya kalau langsung komentar, kalau pas kalih ngopi ngoten kok komentar. Mbah Hasyim Asy'ari iku ngetokne resolusi jihad, iku mergo pancen mergo santrine kaya mbah-mbahe awake dhewe. Makane wah pedene ra karuan gawe resolusi jihad. Jajal Mbah Hasyim ngetokne arep ngetokne resolusi jihad tapi santrine modele kaya awake dhewe. Gak mungkin ditokne. Sebabnya apa? Sebabnya Mbah Hasyim yakin iki lek katokne ora dinut kabeh santri-santriku. Mergo bentuke santrine kaya kowe, kaya aku, sing senengane, "Walah Mbah, kok napa kok perang-perang? Mbok ngopi mawon lho." Kok dadak perang-perang napa? Walah ampun to, ndonga mawon lho ndonga. Lagi kan padha kabeh santri disambati tanggane, "Pak, aku wayahe nyekolahne anakku, wayahe mbayari sekolah anakku, aku njaluk tulung to Pak, ngene ayo didongani." Lagi lho Mas Teguh nyapo santri kudu sukses. Lah lek ana wong sambat pengen nyekolahne anak kok malah disuwuk. Mbok tenan to, saiki delok to, arep ndelok hadis ning ndi ae nalika ana wong sowan Kanjeng Nabi luwe, iku ya digawani panganan. Ana wong gak duwe klambi ya digawani klambi. Oh ono masuk Kanjeng Nabi dongane mandi, enek wong luwe wis tenang lungguh ning kene kak dongani. Kuwi kiai anyaran kiai Banyuwangi nembe-nembe iki to, mulai PCNU dipimpin Gus Maki kuwi to, Lah, iya Pak. Lah positif. Enggak ono kuwi gak ono riwayat Kanjeng Nabi dijaluki dhuwit wong, mergo wonge iku keluwen, terus mau tenang lungguh sik ya, ayo ndonga bareng-bareng. Gak ono ceritane ngono iki hadis endi kuwi aku ngaji kecil gak tau nemu hadis model ngono kuwi tapi kok iso Gus Maki disowani wong terus moro-moro Gus ngapunten ingkang agung Gus utang kula niku kuwat sangat ayo ndonga bareng-bareng. La ilaha illallah iki ngajine ning ndi Gus Maki ya pun lah ngoten mawon ngapunten sedaya mawon nggih dateng kiai-kiai dateng oh Pak Polisi ngapunten nggih Pak mugi-mugi Indonesia aman Pak. Pak Polisi mau walas wae polisi, saestu, boten. Lah penting kondusivitas kita. Aku malah kasih tau mudun aku malah. Kondusivitas kita itu segalanya, Pak. Lah saestu bagi kita-kita yang nggak punya apa-apa kayak gini. Kepentingan kita adalah menjaga diri kita untuk tidak melakukan hal-hal buruk. Lho nggih saestu. Inna kafasyari fil Islam ya'dilu shadaqah minal amwal. Bagaimana kita mampu ngempet awake supaya gak nglarani wong liya, iku ganjarane imbang kabeh sedekah ngatone duit. Bagi kita-kita yang lemah lah duit orang duwe kelakuan sobek masalah ya guys wes duit orang duwe keberadaan kita adalah penyakit bagi masyarakat. Makanya keberadaan Pak Polisi, Pak dan Pak Tentara wes wah niki angkatan laut nih wah tukang langi penting penting saiki lamun toh Indonesia iki gak aman jangan harap panjenengan saged nyekolahne anak panjenengan saged mondok nih anak jangan harap panjenengan bisa ngaji secara bebas ojo harap panjenengan kemudian bisa ibadah kehadirat Allah secara enggak iso Pak enggak iso aman itu segala-galanya. Innal muslim kama yu'jaru ala fi'lil fara'idhi wa ta'at fa innahu yu'jaru ala tarkil adha wa darar anin nas. Awake dhewe sebagaimana kita mendapatkan pahala karena melakukan kewajiban-kewajiban primer kita kaya salat, zakat, poso dan lain sebagainya, kita juga mendapatkan pahala yang sama ketika kita mampu memastikan diri kita tidak menjadi masalah bagi orang lain. Fa innal Islam ja'al yurfa'al adha wa darar anil khalqi. Islam datang supaya semuanya kondusif. Semuanya kondusif likai ya'ishu ala rahatin wa tuma'ninatin wa aman. Likai ya'ishu ala rahatin wa tuma'ninatin wa aman.
Islam datang supaya kondisi dunia ini aman. Lah kok ono santri nyebabin donya gak aman, pancen santri njaluk di pancen tenan Pak. Oh makanya Pak polisi masalah sing mboten aman ampun sampai jenengan ngoten lho Mas kula lah tukang mengamankan orang gak aman kan ya bahaya to Mas kula jenengan harus aman nyaman makanya kula nggih marem ono polisi ono tentara-tentara melu ngaji lho pancen niku kudune ngono kuwi lah sae niku mugi-mugi mantap Pak polisi senyumnya wis anu napa namanya mulai cerah mugi-mugi terus cerah Pak mugi-mugi tambah cerah. Kulo nis pirang-pirang kula niku ndeloke angger TV, HP, apa ae gambare rencang jenengan niku Pak. Masyaallah. Masyaallah nggih. Derek prihatin kita ikut prihatin. Artinya muga-muga kami Allah Subhanahu wa taala segera diberikan kemudahan-kemudahan untuk kemudian bisa mengamankan kita semua. Ngapunten ingkang agung akhiron wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.